Iki lho sing sing ngundang Walaginah iki sapa? Iki anu lamunan apa pripun? Anak iki gawanipun jenengan? Tambah. Sedagi matur Pak Susiadi apa ngaturi anu Bu Walaginah rene? Iki niki bakal sukses lho, Bos. Nuwun sewu, Mbak Yu. Mbak, jenengan sinten sengan? Jenengan mriki. Niki matur kalih dalang. Iki lejeng dalu, kancane. Iki lanang apa wedok? Balene dalu macange. Nggih, wilujeng dalu wong ayu. Aku nyawang sampe langsung merangsang aku. Nun sewu, Mas. Dalam. Ora enek toilet elek-elekan to, Mas. Lah iki. Kok jenengan niku kok ngaten lho. Anu dangu mboten kepanggih. Nggih. Wah, pun kula arep-arep lho jenengan iki. Untune lek miji gingsul. Nggih, gingsul iku kan sal welas bos merongos sak keluarga menika. Nun sewu paring asma sinten kok? Nggih. Randak niki wau. Niki wau tasik ngisi. Ngisi lagi sapa? Anu dateng Baladewa, Mas. Lho. Kula niki jebolan mriku to anu macangi Baladewa terus saat niki buka teng Cafe Londo mriki. Nggih. Kula niki ngisi napa, Mbak Yu? Pripun? Ngisi napa? Alah ngisi anu niku lho jagani lari nem-neman niku sing mendem-mendem biasane niku. Nek mboten ngeten niki mboten ngatasi to Bu Cangi. Oh ngaten. Paring asma sinten Mbak Yu? Nggih dipun tepengaken warga masyarakat sugih waras khususipun. Nami kula Litiana Yamit Kudasi. Oh iya siap-siap. Sinten-sinten? Saking keturunan saking Jepang. Sinten-sinten? Litiana Yamit Kudasi. Oh iya siap-siap. Litiana. Yamit Kudasi. Nggih. Panggilane Mbak Liti. Oh Mbak Liti. Nun sewu lak menika Pak Minto menika biasa lak dalange lak ngarepe lak di nek bali kakung iki biasane diwene Ki. Oh ya dalang. Ki Minto. Oh ya, mulai aku nyusuk dalang mrene. Ki Percil. Iki Ki Kuntet. Ngono ya lak. Lak wedok gawe Nyi. Nyi. Apa meneh? Nyi Lilis. Oh ya. Nyi Dike. Iya. Nyi Silvi. Ya. Ini apa mu? Nyi Liti, Mas. Iya. Dua. Kula teangu mboten nyiliti jenengan. Pripun? Anu. Dangu mboten? Mboten nyiliti jenengan. Maksudnya niku nderek. Nderek. Iya. Oh, jenenge dalang sinten mau sing. Anu nuwun sewu, Mas. Mas kudu kedap. Ah, mbok cobi nyiliti Mas Naryo. Mboten menika nembangke mawon, nembang napa-napa. Niki pun tondang lho, Pak Minto. Nembang, nuwun sewu nembang napa-napa. Riyen pun nanti nyiliti anu Mas Naryo. Nggih. Nanti nderekke dalang pun pinten dalang mawon. Alah sinten-sinten kula dherekaken. Kula niku mboten umuk lho, Mas. Alah nyapa kok umuk? Kula nanti nderek sinten mawon, Manu Mbak Yu. Umuk kok umuk. Apa? Umuk. Ora pamer. Ora pamer. Umuk. Mbok nanti nderek sinten mawon. Sing nembe kalau winani, almarhum Ki Mantep Sudarsono. Kula nate nderek Karanganyar iki. Almarhum Ki Sinonugro. Masyaallah. Almarhum Ki Hari Bawono. Almarhum Ki Gondobono, Ki Gondodarman. Heeh. Wah, ben tak sindeni, Mas. Lah kok ninggal kabeh? Pancen iki aku sinden pagebluk lho, Mas. Oh, siap. Dadi dalang-dalang iki sing tatutne mesti ninggal. Pun niki mengki sampean ban iki ndang mandhep pun nyiliti kula. Lah kok iso ngomong ngono lalek? Pak Minto, menawi jenengan aman. Oh, sebabe apa? Lah KTP ini seumur hidup loh, Mas. Oh iya. Nyilit. Nggih, Mas. Piye nyelo? Lit. Nembang nopo? Napa ngaturaken nopo kali Mas Manten karo Pak? Sik Mas Percil. Dalam. Sindian kok sikile anak jalune. Oh iya. Napa bedok loh? Lah kok iso ndut tok? Mari anu kok sawah Mas. Daud. Iya. Iki jane kok kaki mendut. Dungakne napa kali? Nggih, manten. Lah mbok coba ngetokke suarane. Anu Bu Sinden nyiliti. Nggih. Lah kula jane mriki ning kan isin ta. Lah isin apa? Lah Mas Ricardo dhisik lah ya gantenganku to, Mas. Waduh. Sadurunge to Mbak Septi iki dhisik Mas Ricardo karo aku. Pirang taun kowe? 5 tahun, Mas. Duwe anak siji rene ndase. Mosok cilik ora enak. Nek Mas cilik nyenil lho, Mas. Nek mlaku ngene ya. Nun sewu Bayu nembang nggih. Napa ngaturne napa dadi Pak Mantan. Nah, iki gending apa dangdut lagu? Lah kula niku saged sedayanipun lho.
Nah niki rincang-rincang napa niku rombongan Sekar Gadung? Sekar Gadung niku pun kurban kula sedanten. Maksudnya piye? Maksudnya iki wis tau ngiringi. Wis tau ngiringi. Nembang napa Mbak Yu napa? Lendengan yo napa? Klasik napa? Klasik napa rekreasi? Kreasi ora nek rekreasi ora nek kreasi. Kreasi. Manut jenengan. Lah klasik niku lek kathah to Mas. Siap. Lah kula niku gendhing-gendhing petak napa niku? Onang-onang gendeng wayang pun apal gambir sawit onang-onang laler mengendeng gosok lu mati kukur bau aduh se kalau sing roh kalau ngomong apa bos senes kukur bau sing leres cucur bau ucu to cu walah aku catetanku kukur ya Mas. Keru nyok-nyok Mas Karyo. Piye to janine nyatetne piye? Aduh. Nun sewu. Nembang-nembang napa-napa? Nembang. Curaya kuku. Slendro napa pelok napa-napa? Kula pelok slendro, Mas. Alah apa kena kok rumah saku. Pelok-pelok tok slendro. Arep tok apakne? Mas iki tak dol. Napa? Pelok. Ular kambang, ular kambang. Nah, kuwi lho. Niku gendeng enteng Mas. Dah. Alasune ular kambang, ular keket, ular jeruk, ular geni. Gendeng kok setengah ular keket bareng. Ular kambang niku nganggo irama dangdut apa klasik? Kula niku nggih anu klasik saged. Desa klasik. Ular kambang apa-apa kowe manut ular kambang. Bebas Mas. Oh bebas. Tapi napa-napa iso lho. Iya. Sampai rasa tak antemi kok kene. Lho. Apa ini nembang kok jenggot to, Mbak? Macange. Kulo niki dehem kok iso jegot. Ora sampean tak sapate kaya ringane persis karo Luki. Pancen kulo niki kali Mbak Luki niki kan dulur Sinara Wedi. Wedi, ora wedi. Lah dhisik iki melok golek wedi karo anu lho. Pak Sus. Larase. Heeh. Slendro apa pelok? Yo anu to Mas. Slendro. Slendro. Larase ngono sik, ngono. Sampeyan nang? Ya lah sinden budek yang melok. Masa mau ngene ngene iki. Kupi. Lah sinden iki yo beda ta, sinden nek profesional iki karo mbak-mbak yo beda no. Masa gue ngrungokne iki kupe ora mripat ngene ngene iki. Kero budek yo wong ayu iki yo beda. Nek piantun kene lak ngerti to. Kae lho, mbak e presiden sing nyadek jar ayune kimplak-kimplak kaya duduk gule. Kok mesti duduk gule. Liane itu gule kan? Seneng aku gule. Wah ya tutup soto. Lagi lemah tuh gule. Ayo. Larang kembang cundu ane pacul gua. Bikin nembang apa? Bikin nembang apa? Anu. Tapi ya cok dasmu. Ular kambang. Tapi yo bene mas percaya mas gue karpetnya ular kambang. Ini ular kambang dampot tuh. Lah ora enek anu judo golek judo ora enek lho Mas. Koro meneh kulo kurone sing. Ayo wiletane iki sing cetot sing koke sing apik ngono coba. Lah kok muta-mutan napa to? Mbak, iki nek napa duduh gule? Kulo niki bolak-balik umur. Mbok meteng mbok lho. Iya jero isi batang kuwi kok rumah sakit. Aku sele pirang-pirang dino telat lho Mas. Telat rambadok ora duwe duit kok. Telat apa? Telat apa? Telat iki lho Mas. Ora mbadok, ora mangan. Ora ndek dhuwit kok mbadok apa kok. Ayo. Ku coba melempar. Kok gumadi. Larase kagengin Mas. Alah, lambemu lho sing bosok rumah sakit. Suarane iki kaya suara putri ngono. Aja ngelokor lho. Aku biasane iki gong batok lho Mas. Gong batok diomongne saiki wis mbiyen kuwi. Ku coba melempar amangi tak dang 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 dok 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 manggis si ku lempar mangga mangga ku dapat si aku coba melamar gadis janda yang ini rombongan paut punti deh. Ini sidik nembang malah osra-osra saking semangat ini karena ini ben regeng
nyenggaki panjenengan le nyuwara. Lah iki klasik lho. Mosok di Oslo. Sesek, Dok, Cendok. Senggake sing apik, diapit iki kok ngarep nek. Apik, Dik, sing apik. Heeh. Mbakmu sorane bengi belas to. Sinden rokok. Aku anu soalnya meskram iki lho, Mas. Kene iki entek lho, Mas. Meskram diasmu iki, ayo. Baleni kok ngarep, kendange sing tatas yo. Ayo, baleni malih. Heeh. Lah ben cetono. Ayo. Ayo. Senggane sing apik. Ku coba melempar manggis dan manggis ya bentuknya Mas Yudi wis ngalah-ngalah niki wong layat iki diomong. Kita yo anu ruame. Lah iki kon yas ben ngene iki. Lah sing liyane ora rame lah awakmu kudu rame. Iki gawe modern. Mbak Liti, iki akeh sing do seneng. Awitana sangka ngarep meneh wong ayu coba. Nyapo? Iki seneng kok dalange lho. Tandak niki seneng. Ya aku yo seneng kon bolan-balen iki seneng. Niki lagi melu pisan lho Mas. Lah iya, tapi dibaleni nesek rada sikil lho. Malih. Eh, sesuk tok, Mbak Liti. Aku seneng karo awakmu. Masyaallah. Langsung diparingi weh. Aja omong sapa-sapa. Jenengan paringi sih. Iya, bukaan sik biro kuwi. Istimewa Pak Minto, istimewa. Alhamdulillah, Mas. Direbok ning kene. Tak besekne aku lek tak besekne iki karo sampean ini. Iki mriki-mriki Pak Minto. Ada no. Hanya apa? Terus apa? Iki apa iki? Lah sok gombal tok ten jerone. Aduh, anu ngapunten anu macan iki. Niki damel lap. Wis lebokno dhewe. Nggih. Engko sing kiwa ya gombal nah. Mboten asli niki. Niki. Pri. Eh. Tas niki. Eh, sak ngene kan gedhi sisih malah penak. Pancen ames sindir. Apa saya? Lah kan abotan kene lho Mas. Ora. Kok rumasak. Ayo. Sito awakmu kok dengan santainya merogoh-rogoh. Harga diriku jalah. Podho batange harga diri. Wis aja gagas wong loro nembang kok ngarep neh aku demen aku. Aku demen. Kok ngarep neh. Ku coba melempar manggis. Terusane pancane. Jamane. Sik to. Iki isih oleh tanggapan sing loro ora tak gawe, sampean tak gunakke terus. Pancen kulon ku sinden gawan kotak. Iya. Sok mbek dilebokne peti bongko kowe. Maksud iki sinden pertingan lho Mas. Nyapo sinden dilebokne peti? Kok rumah aku sinden gawan kotak. Matur nuwun, Pak. Minta. Terus ke. Jamane. Sik to. Iki ular kambang ala jiduran. Jiduran iki lho. Ning jagane cucak rawa. Asik. Sesuk tak tanggap nang omahku rong dina rong bengi. Matur nuwun. Acara nopo ning Pak? Acara syukuran mulai esuk jam 7 ngantek jam 7 bengi, terus bablas ngantek jam 7 esuk ngantek jam 7 tanpa prei sindene mung jenengan tok karo Pak Denaryo. Matur nuwun. Mas Percil. Sesuk nek aku budal rono, tulung ngabarno keluargaku. Aku ora iso muli dhisik. Lah nyapa? Kebosok lho. Jam 7 isuk sampe jam 7 bengi sik buwak. Ya aja gelem, mboten purun. Nggih, sawah jari mawon. Nggih. Iya. Wes pokoke sing penting duduh gule. Nggih. Iya. Jamane dan wong tu. Sik, cakepane apik. Ning jengkoke ra ngono. Terokke. Jaman edan yen edan ora kumanan yen edan lho kok aja lajune
sampean aja mblosone lho. Ento, sampean mblosone sinden sampean iku lho sampe kleru piye sampean iki. Ya sabar. Sabar. Sabar, Bro. Aduh, sabar, Lit. Aku sinden profesional. Iya, iya. Sok-sok darane, derekne darane. Berarti ya iso tenan ngerti karo wiletan cengkok. Ayo. Jamane dan. Wong atu, wong rep. Kepak. Kuwi padha ngidung iki napa to? Jamanetan. Aku malah lantah lho. Alah. Jamanetan wong tu wara pipa. Rawan. Hey, wajib bengi. Aprawane nangis-nangis bae. Merga ngajak terus awakmu brae. Kowe nesu apa piye? Dhe nesu to, Mas? Nesu diantem karo iki diantem. Langsung diantem lho lak nesu. Antemen. Loh. Ndasku. Aduh, noh. I langsung. Wes apa ndas mbok sawane? Aduh, balik. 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 Jan iki mustaka. Ah, kaya kaya sindir kena tumor. Pak Minto, lampune mati. Miring. Aduh. Entek karete jure. Wis jan sio-sio karo aku. Iya, iya. Kaya bondongan kok iso. Iya, iya. Nembang. Ya, wah, jan kaya kapten. Jan kaya kadaspol. Shot. Pasukan masuk dalam basiran. Barisan kok cengoh basiran tunggulmu. Barisan. Nembang ki sing apik. Ya, eh, kuwi nembang ki gunane sing apik. Aku gunane sing apik. Gunane sing apik. Aku mau wis ndongakne karo manten, aku lewat nada ya iso, lewat lagu ndongakne ya iso. Eh, pinter. Eh, iso koyo botak. Kok kok Prabu. Iso koyo botak sih. Malah aku dapuk Punta Dewa. Ayo, monggo-monggo. Ndongakne manten. Ning nganggo lagu. Ndongakke manten coba. Sih. Kula dongakne dumateng. Ora maju lho nyok munyok. Sik sik sik, sik ganti iki Mas, ganti iki Mas. Oh nggih. Ganti iki. Aman pun aman. Nah. Diwalik nah, sing arep anggap apik. Heeh. Melayu. Tong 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 tak tong alah. Wis ora usah sing biayaan dongakne manten, nembang sing apik, nembang donga. Mm-hmm. Lewat kata-kata ya iso. Musik ya ada ya. Ada. Ada musik komplit. Kroso pun ndak lek blangkonmu iku. Pripun? Enek kopine kroso ora jasa. Mati, mesti dikeki karo Pak Minto iki. Aduh, dosa. Iki jandasku pliket kabeh. Kurang ajar Pak Minto, dikeki kopi. Pak Minto, titenono we. Titenono piye kene iki nyenggol kopi sak gelas kutah kene jembret ono. Ita lo lo, tak biatek tenan tu kau ngarep. Kopi itu kau itu. Kono belakon itu aku peliket lo Mas. Dora popo. Berapa popo itu terima lo? Saya penting sehat. Penting sehat. Ayo, mana sing api? Aminor Mas. Sing apa? Aminor. Duh, nembang. Sih, sih. Bisa nembang tak? Kopi kuntet. Jaluk ke kopi sih. Suwun ke? Kopi. Suwun ke? Pak Sus. Nyuwun kopi bubuk napa kopi pangku? Wis kok bubuk kok kopi bubuk bubuk lho. Lah iya mesti bubuk iki sing deplokan. Iya iya. Pak Sus, kopi bubuk karo kopi susu. Susune anu nyuwun ingkang ageng napa Lit? Wis manut.
alit gak standar apa? Pak Sus nyuwun susu ingkang alit Pak. Siap ya wis siap wis jenengan campur ke susu nih Pak. Siap ya kopi ya. A minor Mas maju iki lagu damel temanten anu nyembok hever-hever Mas. Enak entul-entul kanggo nyambut gawe. Eh, dadi kopi ning kene aja. Diganti. Lagu iki lagu endi? Lagu dari Timur Tengah. Siap, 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 siap. Yuk. Ya. Si para jamaah tahlil. Iya. Alhamdulillah. Tiga iringan. Iya iya. Timur Tengah ini kendangannya sing penak. Tung tak dang tak tung dung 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 dang dang. Bicaranan. Tung tak tak dong. Wih serang serang. Eh. Timur Tengah sing penak. Tuk tele tuk tuk tele. Hidup keren goblok. Wih geroncang. Patrol patrol. Nasi kita pak. Anu Timur Tengah. Tung tang. Anong tung tung tang. Wih loh kok. Tang. Mawur ini Mas. Yo. Ya. Tong tak gedhi bapak endek. Glontang glantong gedhi bapak endek. Glontang glantong gedhi bapak endek. Ampun ndamel kendang niku. Lah nyapa? Nyemoni aku. Lah nyapa? Piye? Glontang glantong gedhi bapak endek. Tekku lho Mas. Coba coba tak rungokke apa bener ngono. Iya lho. Ya coba. Iya, mau. Juradek dek nemen kok. Omong rata do siti. Siti. Menuh ben warep bacaku. Yo. Ya. Genah nama sairmu. Gagal. Digenahke saire garingan tanpa iringan. Sasi lho lha. Yamet kudasi. Yamet kudasi. Yamet kudasi, Bang Yamet. Enggak pakai dasi. Bener. Sing kedua. Arara kimochi. Bener. Arara kimochi, Bang Ara. Nomor 3. Enggak pakai peci. Sing nomor 3 apa? Iya ya, Mas. Apa? Ayo. Baru apa? Iki lagu apa? Sairmu. Kosok enek sair. Borororot. Ya enek kowe. Ketok lorot apa piye iki? Iki nembang wis sing apik, nembang dige guyon tok. Nembang iki sing apik dadi di dilagone iki ya kepenak, disawang dirungokne iki ya becik. Joget iki ya penak. Kok rumangsaku rasane kaya ngono kuwi. Sindene Mas. Ngalih. Malah ning kono. Takon ana ning ndi kowe iki? Sotok iki meleso ngene. Lho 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 lho. Mangsamu direken wong. Ya, nyapa ning kono? Lho, lho, ning kono malah nutupi sik kono lho ngocok. Nutupi tekan sono lho. Goblok ora lho. Hei, hei. Lah, lah, lah. Nang ndi kowe iki? Ulang entut yoga-yoga malah kan rumah aku malah ning kono nyapa lho tak suwedek to sono. Lho, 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 lho. Kowe iki nang ndi? Kok tak suwe ira iku lho. Kowe nang ndi? Ngarep ning ndi kok iso ora bener belas iki lho. Jane mrene kok gedhe ngaku. Mas Bersil, saiki dapukan. Siap. Nyiliti. Lho, mboten usah damel nyi ya, Bos. Liti ngoten. Mbak Liti, jenengan dapuke wong wedok. Oh, C. Ning gagrak perayangan jaipongan sampean sing joget karo Mas Kundan. Kundan.
Masih sing pripun? Niki ditonyoni ngene, Bos. Mboten, tegese joget bareng, duet bareng joget sing apik. Oh, alah diwasuk tak tonyoni. Iki wedok ya, mu wedok. Iku jane sasaran tinju tonyoni. Iki sing nembang sinten? Ayo. Yo, sing nembang sapa Yutin kena, Mbak Sulis kena. Mbak Sulis. Apa sampean gandeng karo Mbak Dika? Oke, nggih. Jaipong. Nggih, nggih, kula Dika mawon. Ya wis. Kek kok nomor anu tukang bedhug kono kowe? Sinten? Awakmu iki lho. Kowe sing bedhug kono lho, goblok. Nyawang kene ngregeti. Ana lembur sotek bedhek ora iso ta kowe? Kan medhun sik. Medhun. Bocah diomongi penging melok-melok ae malane. Eh nabrak ana. Tunggu ndi kuwi? Aku jawur iki lho, Mas. Nyapa? Iki nuwakal. Bedhek ana lho, iso ora lak pas der-dere iso ora? Iso. Ah, wis kono. Ana nang mburine bedhek awar Mas Hendrik eh. Lah nggih, pon nggih kumaon. Ah. Iso ora? Tenan-tenan tangtung tak ning tak tunggu tak dor. Ora merah, hei. Ah, bedhek, bedhek. Paham to? Ha, Mas. Ya kene. Tantang, edit, edit, jajal sih. Tuh jangkrik. Hei, ngoh, dore lo goblok. Tut no kendangnya lo, entek-entek. Alah, burung. Iki lo bener. Entek-entekannya kendang itu sawakmu. Yuk. Duh. Kesusu, weh. Gak iso, Bos. Sik, nah, akhir sampean iku jogete wijang kok nemen dicethuk dhewe kok. Oh, ngoten nggih, cethuk nggih. Aman, aman. Sik. Ya. Rada rono. Niki nembang napa to, Bos? Sing nembang sinten? Mbak Sulis. Wis kena, Mbak Sulis kena, Mbak. Pipit kena. Ini, Sis. Ini. Nembang situ. Ini, Mbak. Ini. Nembang. Isih do mulai ora, Mas? Isih mulai. Pokoke lah saku tet tang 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 tung delang ketung tak tung dang deng. Mati weh. Deng iki lagi dituthuk. Dadeng. Jajal tutuk dhisik ngono lho. Oh dituthuk ya, Mas. Ya tutuk jajal. Eh banter siji loro telu ayo. Nah, kurang banter sing mbek. Kurang oleh banter lho. Mati kowe iki ngene lho ngoceng. Goblok. Kok tak tutuk dia sing iki lho. Ngono lho goblok. Tok ora iso. Tok. Eh, nek jebol sing ijone sapa? Kae lho, darake sugih. Iki lho tutuk iki lho. Kaya ora mangan lho piye ngono lho. Ben krungu kabeh ngono. Nah, coba. Nah. Barengke karo anu simbale. Eh, bareng. Bareng simbal. Nah, ya iso karo simbal bareng. Karo simbal bareng. Karo simbal nyok-nyok bareng karo simbal lho. Eh, ngaco. Eh, jajal. Jajal. Jajal tak warisi, ora tak warisi ra iso. Ayo, Den. Siap, Mas. Wes, oke, Bos. Yo, jajal, dites dhisik. Eh? Jepangi. Ya, pinter. Heeh. Seru rodok seru ya, Mbak Siti. Ya. Wes, mari kene, Yo ngono, jajal. Wes. Iki lho ben nyanyi sik karo. Lah mumpung iso lho. Mumpung iso terus nih, ayo. Eh, Mbak, nembang, Mbak. Mbak Lis, nembang nggih. Nembangin apa, Mak? Bajeng loncat nggih. Mm-hmm. Oh siap. Belum berarti ring mriki no, mriki no Mbak Yu. Ampun lenggah ta mriku no, mriki mriki. Eh. Oh ngaten. Oh niki lenggah. Lenggah, lenggah. Oh, ngaten. Oh siap, siap. Saya joget Mbak anu nggih, siap. Yo. Eh. Bajeng loncat. Siap ora? Jajal ne. Wes. Oke, oke, oke. Sik, untuk seru. Kurang banter. Nah, yo ngono. Ora masakku. Sewengi ya. Yo. Yo. Neng nom neng.
Percil kalajengaken pundutan saking penggemar wayang kulit lali janjine ayo Mbak Lilis, Mbak Luki, karo Mbak Mujati, uga Mbak Pipit diaturi jemeneng. Yo, langsung Mas, yo. Lali janjine ya, Bos? Iya. Pipit apar karo anu Mbak Liti. Stop.
Thank you.